ini. Heeh. Ki pamundutan sing kari dhewe ya, Tru? Ya. Nawala lumantar WA. Waduh. Ana sing nonton bareng neng Bogor. Bogor. Bogor Brain. Ayo Bogor kutha kono. Sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki? Maksudnya Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho ora Bogor ki jembare ra jamak-jamak kok. Masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi kampung ki ngendi RT pira RW pira ngono. Meripat ki nek ra sinkron. Wah sembetengan ora. Kok gembeng banget orang? Ampuh aku anggere dicacat sithik rasane. Are mule aku terus ngusih. Kari sak lagu kek mule. Aku nunggu ngendi? Nunggu ngarep. Cecer posir sopir. Posir-posir ora. Tusiran. Heeh. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplit ke baik gong. Heeh, kembang rawe Ika Ani. Ya. Terus karo sapa? Tiwi wi. Ya, tiwi meneh. Ora apa-apa. Gedhe, rada cilik, cilik. Ha iya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Dadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ha iya. Munyuke, munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Ha. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan perbenter bentuknya manusia normal seperti ini. Ha iya. Oh, kayak gorilane teko. Saka saking pundi, Pak? Perjalanane saking pundi? Saka kono. Iya. Sing normal manungsa sing kene dhewe. Wah. Dhewe ora normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Dewi. Ya. Ani. Ani kok numbah-umbah sik. Ya. Numbah-umbah dengkulmu mlocot ora. Agawe rujiting ngale modal ora kowe oh ngerti nek sik gender nesu kok nek ora padha ning mulai mesti ora padha meneh pukul bersih tong teng ngantuk-ngantuk kon gendheri ora. Lara semono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepitan. Mana? Lara semono, ayo. Lara. Ini pradah. Apa? Upama munduta ibarat wong numpak monggo prau
Pak. Lumampah tanpa waktune gentenan langsung gentenan rada dadak dijawil. Lali, Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matiane ing jala niti. Temah kunjing angin jong ning paku lingan. Ya, ya. Jogete manut ani. Ya, modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si tiwik kudu iso lho. Heeh. Yo awas, ndelung ndelung, yo. Aku
meso ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah. Sing kuru malah lemes. Iya. Angger nggo babonge tuk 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 tuk. Ayo kurang pas lin ya, Kang. Iya, ora apa-apa. Saneng yaning raloka kadilanget. Oh.